Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus jupuk iwak. Gak ngarah kerem. Jadi segara paling jero iku mok sak pentise, sak napa? Pentis apa sak niku apa? Kentol. Terus jupuk iwak, krek bareng dijupuk. Dipanasno ning apa? Srengenge. Bariku moro darah dipangan. Ya Allah. Jadi ono wong gambar jadi Mustafa itu cara wong kuno nak elsu moro segara mau sak wentis jupuk iwak dikenekno mateng ning srengenge. Bariku terus dipangan. Jadi Ibnu Khaldun dia goblok kok nganti ngono jadi Ibnu Khaldun. Ku bayangno dari wong kuno iku dhuwur-dhuwur. Nah, sing beli bangun terus salat kelamin itu sepiro malah karo dinti. Malah sudah dinti. Mulane Ibnu Khaldun menyoal, pangeran itu duwe sunah iku ya tertib, meskipun nang dhisik dhuwur ya ora sakmono. Jadi ini buktekno, saya ini pernah datang ke Palestina, saya pernah datang ke Babylon dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu. Ternyata pintunya itu ya tidak setinggi itu. Artinya dia ini tahu jajal gayoh pintu pol dhuwure iku ya gitu. Umpama ngomong dhisik sakmono iku omahe ra iso pintune. Lah nggih nek dhuwure sakmono terus oleh gawe omah iku piye? Nyatane omahe ana pintune. Ora mungkin iso dikenekno tok srengenge langsung. Mulane Ibnu Khaldun itu punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu itu ada riwayatnya, dua itu mungkin secara nyata. Nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara nyata. Mahual waqi'. Secara teori itu mungkin. Mulane kula niku bapak niku senengane ngenyekan bapak kula. Mulane kita dadi wali nak bodoni iku sing masuk akal. Aja wali bento bodoni gak masuk akal. Wali bento dari bapak asline ya ora wali yo bento bloko iku dari bapak. Misale ning Jawa Timur apa ning ndi ana wong terkenal wali. Bareng jam 12 wae Jumatan ditakoki, "Mbah kok ora Jumatan?" Dene jawabe, "Ora, cung aku Jumatan ning Mekah." Lho penggemare ya yakin adene Jumatan ning Mekah. Padahal jam 12 ning kene ning Mekah jam 8. Sudah sujek ngopi. Paham ya? Sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam. Nah dekne jam 12 di Jumatan gak gelem jare muni bar Jumatan ning Mekah. Saiki jam 12 ning kene ning Mekah jam piro? Jam 8 kan? Iku sudah 200. Cek ngopi-ngopi ning dalem. Lah iya niku jare bapak wali geblek kuwi. Mak bodoh niku sing masuk akal. Misale ora cong kok aku Jumatan ning Mekah muni kok kan rada masuk akal mergo engko nak muni wis kan ya mustahil loh jam 12 di sini di Mekah masih. Kemudian saiki live ning TV ketok. Kira delok salat zuhur ning Mekah ning kene jam 4 asar delok ning TV parabola. Rak lagi salat zuhur. Engko ning kene jam 09 didelok lagi salat asar. Akhir berasar. Lah iku contoh yang mulai dari Ibnu Khaldun. Masih kultus keramat itu ya delok-delok siji ana riwayate, nomor loro lagi masuk. Ya masuk era masuk akal, mungkin terbangin ning Mekah aja masuk akal, tapi waktu kan gak iso diputer. Iso ning Mekah jam 12 ning kene ning Mekah ya jam 12, ndak mungkin. Tetep ngene kene jam 12 ning Mekah jam 8. Mengane nak bodoni ngene mos anak sampean dadi wali ta wari. Mbah ora Jumatan, engko aja ngang Jumatan ning Mekah. Mending kok rada akal kan? Tapi nak wis gak masuk akal. Di bodonilah ya butuh ilmu. Ilmu kultur ngeritik. Itu memang penting itu karena tadi kita ini kesuwen dua kisah-kisah Israiliyat, makanya dalam ilmu hadis dikritik betul hadis-hadis yang rawinya masalah siji krono goblok, meskipun dia khusyuk, angger goblok nggak diterima karena nggak masuk akalnya karena tadi kadang sesuatunya itu mujma'aleh kayak kita dengan Mekah kan memang terpaut 4 jam, nggak mungkin jam 1 ning Indonesia muni wis bar Jumatan sampai kok Mekah bar Jumatan piye Mekah dhuwure durung kok awe. Mau di Mekah jam 8 kok muni bar itu kan nggak masuk akal. Mulane dadi wong Islam ku sing pinter iki saniki ku repot. Manusia sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya? Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin, materi nggak ada yang abadi.
Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang nggak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini renta sekali. Artinya rongonon rokok kita renta, pemenang dijur neng malah buyute renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti, semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng itu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masya Allahu kana wa malam yasa lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau enggak ya enggak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fis-sur, lan ing dalam nalikane den tiup apa fis-suri ing dalam sangkakala il qarni tegese napa pamanane sungu napa niku trompet ulang tahun ngono ae terus trompet kemerdekaan an-nafkhatul ula kelawan tiupan sing pertama min Israfil sange malaikat Israfil. Nek wis ditiup fa fazi'a mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi. Ana teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompete iku pun tenggene mulut. Dadi nak wis karek niup tapi mulai dhisik ya ngono. Dadi tenang ae sampean. Nyatane ya urung kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak sing diutang-utang sebar terus. Fa fazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ay khaufu tegese wedi sapa kabeh al khaufa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fa sa'iqa man fis samawat. Awi takbir utawa utai nabirno fi ing dalem fazi'a bil madi lan madiku iku litahaqquqi wuquhi karena mesti terjadine faza uman fis samawati kaget nih. Illa masyaallah kecuali wong sak kang ngersakno sapa Allah. Jadi soban itu nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualikan Allah. Siji Jibril itu misalnya malaikat Jibril. Nabi namung contoh Jibril itu dikse malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan Israfil wa malakul mauti lan malaikat mati. Niku pas ana kiamat tenang ae panitia ngene kaget ya repot. Panitia kiamat sik kaget dhewe wah ora keren napa. Ya kan Jibril ketuane malaikat, Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi tua, napa? Mane kula dikonco niku kurang ajar tenan. Kaose diwisi panitia kiamat. Ngeten lho kiamat iku pancen kadang-kadang Yahudi ku ya pinter ya. Wong Yahudi ya ketok pintere tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi terus takok ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora? Ya ono. Nek kiamat piye? Jadi Nabi kan tiange kan nggih sae ta. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh. Takokane Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga ben neraka didakoni. Terus wong-wong sing wis ning mati-mati sing nabi-nabi didakoni. Maksudnya nak bumi pas dihancurkan berarti manusa sing ning jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi tempat sementarane itu didakoni. Gak kurang ajar tapi. Karena di antara mereka kan para nabi kan enggak mungkin ngalami napa? Guncangan napa? Kiamat. Ya lagi-lagi karena berpikir objek kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti tidak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuwasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Lalu ngendikane pangeran misalnya wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah hidup. Lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek. Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika. Kalau nanti dibantah tiang Gus ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya enggak, yang mesti ya Allah sitok, liane ora mesti. Terus dia ini protesnya terus.
Gus 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan nggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ya. Cek ono piye Gus? Cek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso mun ora tau ngaji. Nah ini saya megang ya. Ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 piro Mas? Kok iso ke matematika kok. Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh kok iso. 1 tambah 1 2. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau saya, misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Enggak ada. Terus kamu kalau tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2 kan? Lah iya, yang kamu pengkan itu apa? Ya tadi HP-nya sekarang enggak ada. Terus kamu bilang apa? Ya enggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang ya jadinya hilang kan menurut pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa Muhammad mbek Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa mbek Ruhin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti 1 tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah bisa hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah, kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhitu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe Kang tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe lah. Kayak wong rasional, gayane pinter jebule goblok, wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Ba itu tahu maknanya Quran. Ndak apa roh. Darusan gak gelem, apa gunanya darusan gak paham. Yang penting itu maknanya. Rasa kowe lah kan roh maknane ya ndak. Wis gak roh maknane gak darusan terus piye? Ibadah ngritik. Ono ibadah ngritik. Ibadah ku maca Quran ra paham lah. Ora ono ibadah ngono apa? Ngritik. Waktu gale ono wong khusuk, ono resepsine kiai semuni neraka. Saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Kudu beling nambah wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Kalau sering diprotes kayak ekstrim. Kalau nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi kan biasa kalau delok anak-anak kula. Lalu takoki, "Gus ana sedekah bumi ana dadu kok teko?" Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilik fakir miskin sing dagang. Gak delok dadute, ya delok aku ora roh. Lah nang pinggir-pinggir ya delok fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ana dadu? Masa Gus, lha kok roh, sing roh ya kowe aku ya ora roh. Lah bener Gus Dur. Tapi jogetannya Indul gini-gini saya enggak tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot. Gus Dur ya ora roten. Wah jogetannya begini-gini Gus itu merongus gini-gini. Oh, saya tidak tahu. Yang tahu kamu. Tane wong aja anu gitu. Misalnya wonten ketoprak kadang-kadang anak kula ya rono tuku pelembungan apa iki biasa kula tek. Nggih pengiran pirsa anak kula nilih wong melarat sing adol pelembungan. Kok ora Gus lho. Tapi masa ono? Wonten Gus bar delok ya sing roh kowe aku ora. Aku nang pikir-pikire repot sawang-wang wis repot. Jadi cara berpikir eling-eling pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal halisil bali. Kaya kloso sing rusak.
Kanjeng Nabi kaget, kadang koyok kal usfur, koyok mau sak manuk emprit. Teng multazam Jibril koyok manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam, trimo mau dadi sak manuk emprit. Saking wedine mbek pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan, mergo Jibril ya objek, ya manusa, ya makhluk Mas. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad, Jibril kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk, setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat yang terlaknat. Harut Marut itu tak jari cerita kitab-kitab itu kan malaikat sing ngenyak manusa, kualat berarti wis sampean kualat ya. Dene iku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni jailun fil ardi nawa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut timah. Walhasil pangeran cek bela manusa. Gusti penggaweane genthuk jenengan dadekno tokoh. Walhasil jare cerita niku kok bener mbok ora, pokoke ana kitabe tapi kok bener mbok ora jelas. Pokoknya gue cerita-ceritonan. Akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut ya cuman ngenyak manusa iku nakal. Piye-piye iku khalifahku. Mestine dadi khalifahku lho Gusti. Ya wis tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Sembo piye ceritane pokoke dalah pas rawa ngatus langsung diperkosa terus ape balik ning langit gak iso. Dilaknat pangeran dadi Zahra. Sudah pangeran dinyek. Jadi lumayan menungso, nak seneng SMS-an langsungan dah, berkala dah. Jadi lumayan menungso lah. Pangeran nanya malaikat kue ku roat mergo ora tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat, ya kue ra mesti toat. Jadi ra taate menungso mergo tak kei syahwat, ke toat mergo ora tak kei syahwat jajal tak kei bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan. Kayak kue misalnya mun aku ora korupsi, lha kira jabat. Aneh-aneh, gue jabat temen malah aneh-aneh. Udah kali gue ngeritik Ronaldo, gue Messi raiso ngegol lo, gue kritik jajal gue sing main. Tambah nemen. Podo, anak kiai kedonyan gue kritik, kok kedonyan rada di contoh, jajal gue sing kiai. Malah yura kedonyan yura melaku. Cara nih kiai yura roh. Jadi uang itu ya ngono. Misoi maksiat ya podo. Uang semangat misoi maksiat tetep faktornya itu gedeng maksiat atau perkara ra dulur. Perkarane ra keluarga. Ono ta wedok katukan cekak numpak GL Pro numpak Ninja. Wah luput suwo. Bareng dikandani niku ponakane jenengan. Wah masyaallah muga-muga pangeran akeh sepurane. Kowe ngamuk mergo wong liya jajal iku anakmu. Wis ngoten menungso ngoten. Dadi wong gedeng maksiat mesti sebabe loro. Gedeng plus kowe ra hubungan mbek wong iku. Mane kula sering guyon kowe anggere ngamuk pembantu mecahno piring mesti sebabe ku loro. Siji mecahno piring ngom loro elek. Wis mesti ku sebabe loro. Kowe iso ngamuk cahayu. Kangelan kan? Lah padha, anggere kowe ngamuk mbek kancamu janjian kok ora nepati janji mesti salahe loro. Nyulani janji mbek kowe ra diutang. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe diutang. Wong kowe diutang wongku 10 juta. Terus janji, "Mus, aku sesenen ning nggonmu." Gak sida, Selasa. Selasa bareng ponteni ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk. Janji ra iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis nyulayani janji kira diutang, ngamuk kan? Gak ngergani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulayani janji kowe sing diutang utawa tau didadekno pegawai negeri, pokoke bosmu lah. Mosok ora sido teko Senin. Ya mboten apa-apa Selasa gak sidon, Rebo gak sidon. Malah kowe sing ngaiti nelpon, ampun dadi penggalih. Perkarane kowe ndek utang. Berarti kowe ngamuk ora wong nyulayani janji krana sapa? Iya manusa wis ngene. Lha iku sing dibakas mbek pangeran. Dadi pangeran niku ngerti tenan atine manusa. Ini ku Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut ngerti tiang-tiang duraka usul teng pangeran kan mateni. Dipateni mbek pangeran. Wonten tiang sing maksiat malih dipateni sampai 3 kejadian. Ada maksiat karena zina, karena maling, karena macam-macam. Dipateni kabeh mbek pangeran.
Suatu saat Nabi Ibrahim dikengken pangeran nyembelih anake rupane Nabi Ismail. Mikir Ibrahim. Anakmu lho sembelih, aku sing ngongkon jare pangeran. Gusti, hadza samratu fuad, ini buah hati saya kok jenengan nyembelih. Mbek pangeran dielingno. Kowe ra eling ketika ning alam malakut, aku kok kon mutan iku sing gawe ya aku, bukan mata ini. Mangsa mau gak lara jare pangeran. Bareng anak takon mata ini jadi ke anakku. Lah kawula sing tak pateni iku kawula aku sing gawe karek usul kon apa? Mateni. Semenjak itu Nabi Ibrahim jadi orang yang sangat bijak. Masyhur akhirnya ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih bala kula nak sing durakani jenengan nggih mugi-mugi jenengan sepuro iku karena dene tahu salah. Kowe de santri goblok iso ke ngamuk. Bocah kok goblok kaya ngono ngene. Suatu saat anak sing goblok oleh ngamuk piye? Iku anake sapa kok goblok ngono. Suatu saat anak sing goblok iku anake sapa? Pelanes dadi wong sing biasa wae. Perkarane kok nak pas sing kena keluargamu. Oh dhisik iki disa teweges wae can nom-nom sing perapatan. Mergo dekne rong diputu. Bareng tuwa-tuwa, bocah ning perawatan wae ngaji ngene. Wonten putune jenengan, wah sis meneng ae. Lah nek kiai tambah tuwa mesti tambah tegas. Tak jamin. Mesti di antara sing dikritik ku ana putune, ponakane. Dhisik tegas ya dhewean, sik senggel orang dia anak goblok, orang dia putu nakal, si aman lah. Mana ngerok ustaz tegas, oh orang dia putu. Entah ini ya wes, lengser dhewe tak jamin. Lha iki anak kiai putu kiai wis pengalaman. Lah nek sampean takok, lah jenengan Gus, lho aku wis pengalaman putu kiai anak kiai itu tak pelajari. Mulane kula ora over. Lo sering diusul status Gus bocah-bocah ning perawatan kandhani nak mboten jenengan ora wedi. Agus mah. Alasannya apa? Wis ta meneng ae. Aku wis ilmu akeh dadi. Ya jagani suatu saat jenenge takdir. Iso ketegas nek sede putu. Mau cah pacaran bagian putumu ya pacaran, ngomong ning perapatan bagian putumu. Misalnya dia anak 5 terus anak 5-an SD putus selawe. Mosok soleh kabeh koyo kowe. Wong soleh yo pas-pasan ae. Soleh pas-pasan ra ngrembes dok putu, dok bae sentek. Iya soleh pas-pasan. Iku ora iso ngrembes dok anak, dok putu, dok bae wis. Lah kecuali soleh double-double lah iku menawa dok putu. Mane iki anggere sepuh sentek meneng. Tapi Nabi Ibrahim tahu dilingno pengiran itu gambaran ya, bahwa kita benci maksiat itu pasti yang tidak terkait dengan kita. Tapi yang terkait dengan kita ya mikir kan. Mulane wong sing hati-hati guys. Dawuh Nabi Ibrahim seperti faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kita tidak pernah tahu. Lalu ketika pengiran teng Nabi Ibrahim iso wae mereka saiki nakal him somben tak paringi tobat. Iso wae saiki apik somben ora. Wis padha ora jelas wong objek, napa? Objek. Mulane kon donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala ini. Kita ndak pernah tahu. Soale donga wong wis padha ora. Kita ndak bisa yakin husnul khotimah. Anane mau arep-arep husnul khotimah. Ana kowe arep-arep husnul khotimah ya ora usah pahpoh ngritik wong, kowe dhewe jak arep-arep. Artinya kalau anda ragu tidak husnul khotimah, orang lain juga ragu. Coba kowe dhewe ragu tapi anggar wong mbok kritik, kowe dhewe cek ragu kok anggar wong mbok kritik. Kecuali ke yakin husnul khotimah, berarti geblek. Ora pede ta apa? Geblek. Wong geblek ora usah dadi kiai, dadi preman ae. Dadi eling-eling. Jadi malaikat Jibril yo ora pede. Malaikat pede Israil tok. Tapi memang di desain PD dan gak PD kacau. Ini sekali diempati wis repot. Malaikat Israil niku bar mateni wong kabeh termasuk terakhir tugas mateni Jibril. Jadi Jibril hari ketua tapi Jibril Israil terakhir takoki pangeran ning cerita kitab Daqaiqul Akhbar. Israil wis entek. Sampun Gusti. Ijek sitok. Mumpun telas Gusti. Ijek sitok yang den gak paham-paham. Terus ijek sitok sinten Gusti tak patenani pisan kowe. Wah, lha terus putih nih Gusti. Jupuk dhewe nyawamu. Barang dijupuk dene kelaranen ra karo-karuan. Muleng-muleng gak karo-karuan. Warail saged Gusti. Terus muni ngene tok.
Mulane kula niku muga-muga malaikat Israil ngaji tenan niku. Dari malaikat Israil niku umpama Gusti kula ngerti nyawane wong mukmin nek dicabut lara, kula riyen nyabut iku mboten lara, jebule lara tenan. Mulane jare kiai-kiai kula nak mulang ngono. Muga-muga roe mulai saiki cacah dadi apa? Nak nyabut iku apa? Hati-hati, tapi mboten saged. Kanjeng Nabi mawon dicabut iku nggih lara, kaya dicabut pedang ping 70. Mulane Nabi Muhammad itu pancen hebat tenan. Beliau tidak pernah pakai ukuran kelas A, tapi pakai kelas menengah. Wali-wali ini Kanjeng Nabi, wali-wali umat wae nak dijabut nyawane do gampang. Do koyok turu ono sing janjian mbek malaikat. Nabi Muhammad sing apik-apik wong dicabut nyawane napa? Napa? Sakit. Mergo Nabi kepen kok umume wong. Kepen kados napa? Umume. Mulane jare Sayyidah Aisyah, aku nak wong mati kejet-kejet wis ora tau sakake. Padha-padha sakake kangelan aku ndelok kabudute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu sebagai bentuk tanggungan beliau pada umatnya, milih kelas menengah. Nabi ngendikan mati paling apik dina Jumat. Nabi kabudute niku Senin. Bulan paling apik ku bulan Muharram. Ngene niku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Nabi lahirnya niku mulut, ora bulan Muharram. Lalu ulama yo bingung iki piye. Terus ana ulama gawe alasan ngene, masuk akal alasan. Nabi kenapa ora lahir ning dina Jumat utawa wulan sing Muharram? Mergo Nabi ndak ingin mulyane iku krana status raharinya baik. Oh, jadi aja sampai wong muni ngene, Nabi Muhammad hebat mergo lahirnya 10 suro. Berarti Nabi mulyane bergantung 10 suro. Karena Allah ingin nabine iku mulyane gak bergantung bulan, dikekno bulan sing ya ora sura. Sing biasa ya gambar sing biasa. Lah aku kan biasa asli. Nah aku iku biasa asli. Sebenarnya aja lahir surup-surup. Cara wong Jawa elek, tapi cara wong Jawa nek cara takdir ya ora apa-apa. Wae lahir kok kon ora lahir. Mergo wonten kejadian nyata nih bocah lahir bare jam 12 awan. Pas niku. Jare dukune aja lahir saiki ngenteni kok saiki pas elek. Jare mboke. Wong wis sampe lahir loro kok ora lahir. Subhanallah dukun. Dadi macam-macam. Dadi sampean kudu ro ya. Dadi Kanjeng Nabi ku nabi sing didesain paling kaya umume wong. Mergo Sayyidina Ali nate ngriwayatno satu makalah sing tak anggap sangat-sangat ilmiah. Iku ngendikan Sayyidina Ali, "Alaikum bin namatil ausat." Kowe nak dadi wong ning tengah. Wong nak ning tengah sing dhuwur gawe rujukan medun yo parek. Sing ngisor nak ape munggah nggih parek. Alaikum bin namatil ausat. Nggih sing dhuwur mengisor yo parek, sing mengisor munggah parek. Sehingga andaikan Nabi itu perang misalnya mesti menang dan pasti dilindungi Allah, nanti orang akan bilang Muhammad kendelu perkara ini dijamin. Cara ora dijamin ya wedi kaya aku, kan ya repot. Akhirnya Nabi perang ya kalah barang. Di panah ya kena, ya luka. Baru kaya Nabi luka, baru kaya Nabi kalah. Wong nak perang demi lillahi kalimatillah. Umpama Nabi mesti menang berarti kendele mergo dijamin mesti menang. Lah nek ngono agak demi perang, demi mesti menang, jadi kendele mergo mesti menang. Itu wis dipikir mbek pangeran. Mulane sanut ae, anut umume wong. Mulane kula seneng guyonane tiyang-tiyang sufi ini. Abdul Qasim Al-Junaidi nak lara sambate ra ngaruh. Terus muni waduh-waduh. Sing sitok kancane wali Nuruddin An-Nuri nak lara ora tau sambat. Godene isin kersane pangeran kok. Sambat dadi meneng ae. Aku yakin ya tetep kelaran, tapi ibu-ibu meneng ae. Goclok. Gamane cara Jawa ya Abdul Qasim jenengan wali besar nak lara kok sambat. Padahal lara ya kersane pangeran. Nah aku nak lara ora tau sambat. Jadi Abdul Qasim iya aku serah nak lara ora tau sambat. Nah aku malah jarak sambat. Kenging nopo ya. Ndekne wong alim alasane. Ya ben ketok manusan. Aku sambat ngetokno dhaifku sebagai manusa. Karena aku tetap wali, ngetok. Mana aku ranti duit sambat aku ya apik, ngetokno walimu, ambek bodohmu maksudnya. Artinya nggak apa-apa ngetok sambat ranti duit sambat, loro sambat gak, tapi niati ngetokno doifem. Orang ngetokno beruntake ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Jadi asline ibadah ku gampang.
Lagi-lagi sing apik kelas menengah. Rasulullah ra sambat yo bolak-balik, sambat nggih bolak-balik. Lha iku mergo Nabi di tengah. Menapa Nabi napa? Nabi napa? Di tengah. Lane ora iso Mas yo cerita kramate wali mbek Nabi sawangane yo seru wali nak delok seru-serunan. Nggih nak delok napa? Seru-serunan. Tapi kan kadang berlebihan. Berlebihannya itu tadi. Kena niru terus kangelan. Tapi nak Nabi kan kata semua tiang, badai kapundut ya gerah, terus gerah ya suwe-suwe, ya terus diperban kepalanya, terus ketika mau ke masjid ya dipapa, ya normalnya orang sakit, ya normalnya orang nopo sakit. Padahal wali-wali ini Kanjeng Nabi kata Ahmad Al-Badawi mawon, oh buat nanti sakit, badai kapundut didusi wong isin, atus piyambak. Loh nggih masyhur, satu-satunya wali yang mutawatir mandi sendiri itu Ahmad Al-Badawi, itu orang tahu semua mutawatir. Dia Habib wali. Itu hebat, kita yakin hebat. Tapi itu ukuran kelas istimewa. Nanti yang niru repot. Kalau sampai jadi ukuran wali hebat